Assalamualaikum kanca-kancaku. Udah durung ngerti kopi robusta to? Kiwite kopi robusta. Kopi robusta sing terkenal ana ing TV Temanggung kae lho. Saiki kan mangsa udan. Deloken wite ijo-ijo, seger-seger, nenengke ana ning ati. Iki lho, kopi robusta pilihan. Terus iki jenis kopi lanang. Nek wis di roasting, dadine kaya ngene. Siap diseduh. Iki wae ngopi dhisik lur. Mantap. Kemasan-kemasan siap jual. Cantik toh?